Hai, makasih banyak ya udah mampir di video aku. Please like, comment, dan subscribe. Thank you. Partainya sing apik. PAI. Apa kuwi? Partai Almarhum Indonesia. Disingkat PAI. PAI. OP kok mambu. Nek mambu kira T. Iki P. PAI. Ora ono kok mambu PAI ora. Itu. Iya. Ora ana kok tarte ngono nek partai. Tarte ra ono. Ora ono kok ta. Ora ono. Panane. Abuh kok apa-apa dhewe. Yo menggawe yo. Ngomong-ngomong apa? Sampeyan kita arep nganu partai. Iki nembusi Pak Duko. Beleh tak tembusi ya kok. Emang ngono. Ngene lho, Mbah. Mergane saiki kuwi ujung tombake masyarakat iki dukuh karo lurah. Kuwi sing iso menyampaikan aspirasine ning rakyate. Walah. Nek kita kudu netral deh. Iya, melok memihak. Aku atau memihak banyak yang sekali mendatangkan ke saya terus meminta izin restu pada saya ya. Yang ini dari mana yang ini? SMK Muhammadiyah 1 Payun. Medium Independen. Wes. Paham yo belum. Weh kayak sini nih. Sini nih. Mulai kono. Wah, ini memang apa? Aduh. Lato-lato ini pecah. Memang hari ini hari pesta rakyat yo. Oh piye? Wah, banyak apa itu yang pengen menjadi caleg-caleg gitu loh. Oh, wong do berpolitik. Seng, aku ki arep ngomong kowe kok ning ana wong loro iki to apa kan? Hei, ngomong oleh sumur. Tak bagori apa piye? Enggak. Jalan deputasnya ye. Aku ki susah aku ki le. Bisa piye? Apa mergane? Ayo arep ngomong sundeng malah padha nang kene iki ngopo? Bagori apa piye? Apa kowe ibu kono? Halo badhe-badhe kae. Lah kae koncoku sak circle. Dia nak bakso dor sok bareng nggih. Sing sak jegali kae nang sak jegali. Sing digali. Kuwi lho, ngopo kowe iki? Apa ngono lho kowe iki? Jahat sih kamu. Nakal jenenge. Nakal kamu. Enggak boleh. Enggak boleh. Bapak tidak kerso. Yo. Aku kira arep melu caleg iki to le. Arep kunci dali jong kuwi wong yo wis cerak. Mana kau tikus? Tikus apa sing sikile loro? Ya ora ono tikus apa, tikus sing papat kok. Ra iso ana apa Mbak tikus sing sikile loro? Ora ono. Ono. Apa? Mickey Mouse. Sikile loro. Bebek apa sing sikile loro? Salah, Donald bebek. Ah, salah. Bebek ki biyen sikile loro. Tikus apa sing sikile loro? Mickey Mouse. Salah. Apa? Tikus mlebu ning tong sampah. Kok iso? Asing loro kok nutupi rong. Kok mabu ya? Oh, ora wae. Donald bebek. Kemudian bebek sikile loro ya. Goblok banget aku. Ayo, tangan. Mbah Iro sapa sing sikile loro? Bayi lo songkang-longkang. Rak. Rak. Apa? Mbak kuwi. Kowe wong padha di nganu wong. Ora karo jenengan iki pripun? Aku ki arep melu caleg, aku rak wis duwe partai to, Ndek. Karo kanca-kancaku kuwi. Partai apa? Apa? Pam pam. Sesuk kleru jenenge partene Partai Pamit apa partai? Aborsi. Oh, aborsi. Amanah Manula. Aja tak gaweke partene sing apik. PAI. Apa kuwi? Partai Almarhum Indonesia. Disingkat PAI. PAI. Mambu. OP kok mambu. Nek mambu kira T. Iki P. PAI. Ora
Ora ono kok mambu pai ora. Itu. Iya. Ora ana kok tarte, ora ana tarte. Tarte. Tarte ora ono. Ora ono kok ta. Ora ono. Panane. Abuh kono apa dhewe. Yo mong dhewe yo. Ngomong-ngomong apa? Sampeyan iki arep nganu partai. Iki nembusi Pak Duko. Beleh tak tembusi ya kok. Emang ngono aku. Ngene lho, Mbah. Mergane saiki kuwi ujung tombake masyarakat iki dukuh karo lurah. Kuwi sing iso menyampaikan aspirasine ning rakyate. Walah. Ning tetep kudu netral deh. Iya, untuk memihak. Aku untuk memihak. Banyak yang sekali mendatangkan ke saya terus meminta izin restu pada saya ya. Dan saya belum bisa karena hati ini tidak bisa dibagi-bagi. Ya. Aja saiki aku kon kepiye? Wis setuju ra kowe kok? Ya kabeh iki sing penting iki setuju ya ora apa-apa. Ini sing penting iki niatmu apik, pengen membangun sing apik. Manula aja kula anu. Piye? Sempurna. Lah iya. Nggih kula nyuwun dibantu-bantu Pak Duko. Kok sik konsentrasiku lagi mergo kae do ngadeg kan. Sengit takone ngono ki mbok. Iki ngopo iklan iki yo ngopo iklan iki ngopo? Ini kan angel yo, gak geli angel. Iki ngene iki lho pamane kok ngene iki. Aja menjadi main. Begitu kono si Animat Jati ngene langsung ngene wae aku. Piye aku ki? Rasa manut banget lho kae yo. Gawe dagelane angel yo. Dagelane angel. Bareng gelem kok arep dikon iklan. Iklan. Tak gedung, dantem iki. Wah, antem ini. Jadi coba sekaligo. Iki medhake kerupuk iki kepiye kan? Aja kok kene apa wae ketau sing tuwa ra diurusi. Nah, ngene iki to. Begitu si kae si janda kembang itu. Ini langsung ngene langsung ngadeg jreng ngono. Dadi kene iki ora deg-degan. Wis aku tingak-tinguk ngono lho. Aku tingak-tingu kowe lho rasamu. Sing pasti salah siji. Iki sing ngantemi sing ngetipung aku pokoke. Heh? Sing ngantemi sing ngetipung aku pokoke. Kowe wae, heeh. Ora sah, dilebokke bagor wae. Nah, ngono kuwi sekaligo ngono kuwi. Kan dhewe tak Sing pasti siji. Kowe pas ora terus aja kene. Nah, begitu ngene iki langsung bah. main dhewe kok. Iki adene tak omong-omongan langsung musik. Kula dibantu nggih Pak Duko. Lah kuwi mau. Nggih. Terus